tingkah lakumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kepribadian ketimuran mengkoke keri ning jaman mbok yo sing eling di eling bapak mas iku budaya pancene bener kan hasilnya tingkah lakumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kepribadian ketimuran mangkoke keri ing jaman mbok yo sing eling di eling bapak mas iku budaya pancene bener kan hasilnya lakumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kepribadian ketimuran mangkoke keri ing jaman mbok yo sing eling di eling bapak mas iku budaya pancene bener kan asoy lakumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kepribadian ketimuran mangkoke keri ing jaman mbok yo sing eling di eling bapak mas iku budaya